ya lah padahal ya mek ngono tok. Wis negara itu wis lebu jan jane. Apa sih ada jauh lah sih. Weh, sebagai siapa iki? Tak kira rokokan wae enak iki. Tapi rusuh ya. A few moments later. Sopo iki? Kok unik ngene lambene? Malam kula jen kamin, sampean wong sing terpilih. Apa? Sing terpilih apa? Sampean tak kei siji permintaan. Hah? Apa maksudnya? Gak paham aku. Wis, njaluk siji permintaan sembarang. Aku pengen dadi sugih. Wis, iku tok. Yo. Kating kok nang Mekah ta nang ndi ngono. Ya wis, aku lah dadi sugih, duwe akeh. Aku sak nang kono dhewe. Ya wis, tak turuti. Merem. Loh, aku nang ndi? Iku mas apa? Loh, nang ndi iki? Awet mas. Juragan, enten napa teng mriki? Hah? Apa? Lho niki kan griyane juragan. Iki omahku temenan. Hah? Aku sugih. Wah, enak ya dadi sugih ya. Loh, Bekar, siapa iku? Kok gak pernah delok dek kene? Cek tas pindah ta? Ya iya ya, ayo ditakani ayo. Itu kucing ada di dokter. Itu lah kucing Cina bikur itu. Iya, sana itu loh kan itu. Kamu cek tas pindah ning kene ta? Siapa jenengmu? Loh, awakmu karo. Aku iki Tuan Yuda. Tuan Yuda. Ya aku iki wong sugih, meskipun aku cek ketindak, aku iku sira dari kampung iki. Kon sak kampung iki iso tak tuku kabeh. Oh, ya ngerti. Salkan ya. Aku ajeng iki sekali. Kamu kok iso sugih? Maaf lancang ya, cuma ayo aku kan gak pernah delok awakmu. Lek lala aku sugih, nang kono lho ana jin pasti dikabulna permintaanmu. Oh, ngerti, Pun. Ya, makasih. Balik yuk. Ayo. Halo. Kamu kasih aku mangkaro ajeng lo ketemu ambek wong sugih, arek sugih. Sopo? Ya ana lah pokoke ning kono mang. Iya ta? Heeh. Tuh mana kowe wong sugih lagi. Meanwhile. Ya apa? Prank sing nduk arek sekolah sing. Jauh iki rencananya berhasil. Terus saiki arek ya apa? Kayak sombong kayak wis pancen gak pantes jadi soge lah. Ya wis, engko ae dikanan. Dia anu ngepranki. Wis iki prank. Ya rencananya ya apa? Ya wis ono lah engko ae. Elok ono aku. Oke, siap. Oke. Iku sapa? Kok misterius kaya ngono? Tapi kaya mukae kaya artis YouTube ngono gak sih? Iya gak sih? Iya ayo parani. Ayo. Anu, amit Mas, jenengan selebriti nggih? Oh, nggih. Kula selebriti. Niku kula ngeprank arek sekolah. Mboten menapa nggih. Kenapa-napa? Arek sekolah. Oh, iku gak sih sing ndek pojokan iku lho sing omahe kaya tengah. Tapi iku arek pura-pura tadi sugih. Oh, sing iki gak sih? Iya. Dicek dhisik arek gak sih. Anu Mas, dicek dhisik soalnya arek iku ketok kaya gangguan jiwa. Ya wis, ayo wis. Enak ya tadi sugih ternyata. Gak usah pikir utang, gak usah pikir mangan apa.
iso ngebebek seenake, iso ngerokok seenake. Apa kon? Adaro nih gue. Iri ta kon niku? Enggak Oh, iku ada. wis oke, kon iri ya. Daro Mas. Kon iri kon niku. Lo entah lah pusing gua anu iki. Apa iki omah aku iki? Sadaro. Masih gendang pepe Mas. Ah, iri kon kabeh kuwi omahku gede iki. Oh, kon iku iri. Iri kabeh sekali yo tak tuku kabeh kon. Hah? Tak tuku kabeh kon, ha? Kali yo kon. Ah, iki omahku gede iki.